Piye to ki? Nggih. Lho. Wong Aku tak celuk mataku lho ki kok. Seto. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken sudah makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah wow teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, hidangannya hebat ya. Inggih. Nah, wonten rawon wow tasih anget wow nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken. Non. Dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng. Non. Siji, Loro. Ayo. Telu. Lupii. Ya, iki seneng meno. Seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. papat, 5, 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingati itu yang jelas dong? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, ngono kuwi apamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soalnya ini sindian berbobot, Mas. Oh, iya. Berbobot suarane. Sopo sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Nek yo kan dijangkepi ben urut. Ah, ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo Ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo. Yo. Maka. Hop. Wah. Terima kasih. Wah. Iki ngete apa kok? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beci, Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah rezekinipun rezekine muga-muga ora luka ning malah kebak nggih Mas nggih. Uga mendoakan pengantin berdua. Onci namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre wah nggih mugi-mugi jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Masih gurung ngalami ki ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus sih lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Non piye to? Non aku lu celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok.
Piye to piye? Lah wong kon nakone aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho. Wong, aku tak celuk mataku lho ki kok. Seto. Wong Mbak Niken ngomong-ngomongan karo aku penake banget. Mbak Niken sudah makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, hidangannya hebat ya. Inggih. Nah, wonten rawon wau tasih anget wau nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken. Non. Dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asep mi. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kecik apa enggak? Iya lah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ke piro? Anakku loro. Sing nomor 1 GPI. Sing anake jenenge GPI wis. GPI nomor 1. Oh, GPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok kandhari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok. Kondang opo kondang? Meteng. Meteng bangga. Ya bangga no. Wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to pecah iki? Lo kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene iki. Lah nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cet ireng yo oli yo dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lah dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Ya kan lek putih kan dadi kaya pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Hah, Pak Sukemi kok nanggap. Pak De ngerti ra gara-gara ki mau dodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane Niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan. Sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kasih yo kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Deloken ke sing enom Joko-joko awor Joko-joko ketok gantenge. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok. Nyapa? Ketok tuwane ngono. Ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Aturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis ndek bojo muga-muga. Sing wis ndek bojo? Ya. Sapa sing muni ya? Wah, tak idoni ra iku lho ngomong. Ya to sampean ki. Idu mental. Oh ya iso. Lah nek wangi apa piye? Nganggo masker. Kecuali aku nganu sampean ngono iso. Sampean ngidoni dhewe apa? Enggak kalau kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah, Alah kok iso-iso ae sampean ki. Anu Dik ini kan ditanya. Ini kan Garing rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Ditanya. Pak De, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh pindah-pindah. Oh rumahnya banyak Pak De. Menungso rumah banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan pakai bahasa Indonesia. Rumahnya Pak De itu akeh. Iya dong. Gimana? Kan kemarin itu saya
di Malo. Oh. Ya terus pindah lagi ke sana lagi. Terus sana itu di mana? Ya itu saya terus mengaleh di anduk sana. Mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolen itu loh. Kami sosol. Pindah itu loh pindah. Oh. Saya pindah ke Malo terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Oh. Iya. Jadinya kan saya itu di Jakarta di sebelah mana Pak De? Itu di Kalideres. Oh di Kalideres. Oh kalau aku seringnya di Tanah Abang. Abang. Kan Jakarta. Jadi lu sih. Lu nggak bisa sih. Iya apaan sih? Aku gelo karo awakmu iki. Enggak kan? Aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenek kan. Wih bosot. Yang nenek-nenek kan siapa orang aku gini-gini kok. Aku kan gemes gini-gini aja. Ngosek to Bojonegoromu ki ngendi ben warga ro. Nggih kula punika anu Kalisari. Kalisari Ndiase. Asem iki. Aku survei karo Pak Sandi ya. Ora Kalisari, Mas. Ganti. Pokah. Pakah lho. Pak. Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa Pak De? Begenten. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng dikai gula kuwi begenggek. Berarti nek nggone Kediri jenenge jemblem iku Mas. Ya itu. Kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh alah lha kuwi begenggek rasane enak iki Mas. Wah enak jabang bayi kok. Piye? Iso punen lho. Aku seneng ibu begenggek kuwi. Kowe yo doyan begenggek. Doyan kan Kase Kediri kuwi jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem namanya. Iya. Oh ya seneng begenggek, Mbak. Kok tak wapuk. Mas Akbar gak seneng begenggek? Ya, kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh maksudnya nek pas pengen jemblem kuwi lho. Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebaya merah iku lho. Niki di live kali Astabrata Media. Ugi saking WMC Mas Karno nggih. Matur sembah nuwun Mas Karno. Deknane aku mbok gawak yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi aduh jabang bayi aku. Ayo iki diselingi tembang-tembangan. Oke, niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessi yang ada di Hongkong. Wes nyawer Mas. Nyawer ditransfer 1 juta. 2 juta. Anu lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessi sehat selalu, panjang umur. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Dan semoga sehat selalu. Amin. Mas Gareng kuwi apa ngerti artine klebus apa ngerti, Jal? Lebus kuwi udan. Gak sing tau wadus kuwi. Kuwi lebus. Lebus. Lebus kuwi sing ngene. Wedhus sih. Wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Kuwi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Kuwi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletik ini. Utekmu dhewe iki. Kok iso. Sinden iki jan upama lomba padune juara nomor 1. Iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, wonten keluarga Bapak Marjuki. Lagu ninggal katresnan paket komplit. Oke. Siap. Masuk kas. Oke. Ada yang minta 1 2 wau Mas sampun di sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Nanti. Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus. Mungkin ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Nadanya Mas. Kelebus Mas. Dicoba dulu. Nadanya A. Oke, sebuah tebang bersama Diken Salendri ada. Bisa jadi MC, Bang. Aku. Wah, alasan gini ini selain pelawak cucuk lampah MC. Wah, gini namanya Gareng serba bisu niki. Hebat sekali.
bisu piye to? Saya sampean kayak tau bisu. Oh, enggak. Oh, tak sida. Wis mari. Wis mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarno ora? Siarno no ben meriah. Yo ngono lho. Asik. Urang. Oke, para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi, sebuah tebang yang akan hadir bersama artis kita Niken Sa Lindri bersama Asta Berata. Ada Bos. Oh ya lambene koyo silit pitik. Eko Mas. Kayak pitik arep ngendhog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso but. Kulino nginceng iki. Lah aku apa ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadekke. Oke. jantung hatiku sira tresnaku pati uripku yaksa durgangsa aja tek sura iku mung impen jabidan maka nadyan nganti mati pecat nyawa aku kudu kelakon nadyan nganti mati pecat nyawamu ora kelakon
memani ing kalbu jejantung hatiku. Dewi lara temon, aja mung tansah leledha wong ayu. Sawangen panjenengan ingsun. Aku Prabu Yaksa Durgangsa saka negara Arga Bentar kang bakal nresnani sliramu sak utuhe, Nduk. Kowe rabi karo Prabu Yaksa Durgangsa ora bakal tumiba ing parang curi, nanging bakal tiba aning kasur babut. Nimas, ora ket kang sak marman tampanono brantanipun kakang wong manis. Lara temon, nyerak kowe aja adoh marang panjenengan ingsun. Lara temon. Lara temon. Mati aku. Prabu Yaksa Durgangsa Ratu Negara ing Arga Bentar. Ya.
Sarawita. Rene. Sakura rupa Risadang nalendra Yaksa halalaku kang malwaling kang gambira marangah ngise siung metu Prabowo Goro mawalian Ditya Durbala Harso Arca manik sejatining alam kang tinuding jagat Togok kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun ing negari Arga Bentar sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa Belung wonten dawuh bose marmane kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake kawruhanana Togok kalamunta dina sak mengko kalamunta dina sak mengko sesembahanmu iki Prabu Yaksa Durgangsa nembe ke taman Kunjana Papa kok Kunjana niku wedan Papa niku sakit edan kedanan kalian sinten sinuwun kok nun apa ya pancen kaya mangkene iki kok apa ya pancen kaya mangkene iki rasane kedanan karo wong wedok kok kirangan kula niku sakjeke urip mboten nate kedanan kalian wong wedok mila menawi panjenengan tanglet rasane kedanan karo wong wedok
kula niku nggih mboten ngertos, togok niku nggih mboten sumerep. Dadi kowe wis gerang gaplok kaya ngono kuwi ya babar pisan, durung nate gandeng karo wong wedok. Dereng. Pun kula loske pisan urip kula niku. Butuh wong wedok ya tuku ya, Kang. Selagi masih ada micet tenang. Kancamu sapa? Pak Sandi. Oh. Tak idoni raimu pisan. Ngibadahku kuat kok kon tuku wong wedok. Nek ora gelem tuku ya nukokne kancane. Nglebok akeh lho, Kang. Roh kancamu, Kang. Nggih. Tawak, nggih kados pundi sinuwun? Mangan ora bisa krasa enak. Ngombe ora bisa ngrasake seger. Turu ora bisa angler, bisa turu wae keturun. Keturun sedhela wae kimpenan sing tak edani kok. Sinten to jane kula nek penasaran. Ya kuwi Atmaja, pupon utawa anak pupone Nalendra ing negara Dwaramati, ya kuwi Prabu Kresna. Dene sesilie ya kuwi Endang Lara Temon kok. Endang Lara Temon. Iya. Anak pupone Prabu Kresna ratu ing negara Dwarawati. Nggih. Nyuwun sewu. Menapa dipun keparengaken kula niku matur. Piye, Kok? Cecak nguntal cagak, cebol gayo lintang. Tegese tangeh kelakone. Sebabe apa, Kok? Judul tali mangsa niku sampun dipun tata kalian Gusti Kang Mahanasa, ngaten. Nyuwun sewu. Dewi Lara Temon niku senadyan mung sak anak pupon ning wujute sulistya ing warni. Kosok wangsulipun paduka sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa niku sipating buta, sipating raseksa. Niki mengke paduka yen tetep malang-malang kaya perbatang, mentang-mentang kaya Gandewa, tetep bakal kepengin jatuh krama kalian Dewi Lara Temon. Niku tegese nerak kodrating dewa saged kena siku dendaning Bathara lho sinuwun. Dokot kados pundi? Aku duweni pangimpen kepengin sesandingan karo memani ing atiku, ya kuwi si Endang Lara Temon kuwi awit duwe dasar lan wewaton sing kuat, Gok. Lalajeng dasar paduka menapa, wewaton paduka menapa? Yen kowe menggak aku supaya ora jatuh krama karo Dewi Lara Temon krana nganggo alasan jodoh tali mangsa. Kowe apa ora tau maca sejarah? Kowe apa ora tau maca sejarah? Biyen ratu ing Ngalengka diraja jejuluke Prabu Dasamuka kuwi wujute raseksa ning ya duweni bojo widodari kang asesilih Dewi Tari ya Dewi Antari, Kok. Nggih. Banjur ana meneh adine Prabu Dasamuka sing jenenge Raden Kumbakarna kuwi wujute ya raseksa kaya barongan ning garwane ya wujuding widodari kang sesilie Dewi Kiswani, Kok.
Dadi yen kowe menggak kekarepanku, menggak kekarepane Prabu Yaksa Durgangsa Ratu ing negara Argementar. Kuwi dak nganggo dasar judhu tali mangsa rumangsaku. Aku ora mathuk, aku ora sarujuk. Sinuwun. Piye? Prabu Dasamuka dalah Raden Kumbakarna menika saged kagungan garwa widodari. Ingkang Sulistiyeng warni niku dipun sebabaken karana anggadhahi lelabuhan, anggadhahi lelabetan ingkang ageng tur ya kesinungan kasekten ingkang linuwih. Mila diganjar kalian para dewa wujuding widodari kala wau niku sinuwun. Aku yen duwe kekuatan kok. Aku yang duweni kasekten, aku duweni wadya bala kang jangkep. Malah wis bunder kepleng apa kang dadi tekate Prabu Yaksa Durgangsa. Yen nganti bapake si lara temon ya kuwi Nalendring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ora nglilani anake dadi jatu kramaku. Negara Dwarawati bakal tak dadekake segara geni. Putra Pandhawa tata gati wisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Oh inggih sampun. Nek pun boten kenging kula kandhani sing baku kewajiban kula sampun gugur. Nggih menika elek-elek dateng jengandika. Wis ora usah nuturi karo aku. Ora usah nuturi karo Prabu Yaksa Durgangsa, ora usah kakean gunem kang tanpa guna. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh sinuwun hamiji dhateng kula. Budalna Madyabala saka negara Arga bentar kinen ngluruk marang negara Dwarawati. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging biatok wadahi getih. Nuwun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh budal dina iki.
Beji. Udut sik. Alah cepot pisan. Ta. Oi. Ta. Ta ơi. Ta. Ui ya ơi. Ơi. Ôi sút. Ơi. Ai da. Đó. Ơi. Vào hoa xế ớt ớt Jaipong nih Mas Aryo. Wadya bala
setan-setan jin-jin padha dibudalni dina iki tumuju ing negara Dwarawati. Ayo do budal kanca-kanca. Ya. Lelepah pakan aku iwak mentah tak pangan ning pinggir rumah rasane seger sumbyah piyah leleli pakan aku iwak kali tak pangan sedina sekali. Rasane enak sekali. Lele tol. Aku biyen asal mulane virus COVID-19. Ayo do budal cah. Ya sekarane mansar ya. Rasane awak ora enak. Cing. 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 Ayo do budal toh. Aku mbiyen karo Pak Mudin pas mati mori kurung dibuka. Ayo budal yo.
Sangkya darat jating praja yang musunyori sinar tansah sakti konco mriyang aku asa santi misalane umalane namun kita sinane kasih batur jono pangreng ukara karung kong sati nabung ringkit purwa kanggo ngalah ampun wengkang yenar buka winara ingkang carita kang sinungging pralan pitak kinupit ruming mulat ruming mulat surap sari ruming mulat surap sari
Hyang Suksmana. Hyang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun. Kang angka sepisan tan lirwa ngucapake rasa puja puji syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Jalaran ya mung panjenengane kang wis kepareng malembarke berkah kenikmatan marang para manungsa kang sumebar aning jagat raya. Klebu para warga agung ing negara Dwarawati dina sakmengko nganti salaminyo anak Anung Anindita Samba kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang dawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji dumateng sawanipun ingkang putra ing parang Garuda pun Wisnu Brata tiyaki kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu sakwetara dikepenakne anggone padha lungguh ya di yongger awit panjenengan ingsun ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi lan jeneng sira Samba. Jalaran ing ripalungguhan sakmengko babar pisan ora nduga mana pepundhenmu ing negara Mandura Koko Prabu Baladewa ingkang ripalenggan sakmengko kesdu rawuh ana madyaning praja Dwarawati kranten wis padha sawetara anggone padha lelenggahan pun Rama bakal manembrama marang rawuh pepundhen ing Mandura ya Samba. Nuwun inggih. Rama Dewaji sasana saha wanci kula aturaken dumateng paduka Kanjeng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Mandura. Duh Koko Prabu Koko Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan. Duh Koko Prabu Koko Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu wonten ing praja Dwarawati mriki. Lah dalah ya Kresna nir ing sambikala prapanipun Kakang saka omah kidul tumeka praja Dwarawati tansah pinayungan ing karaharjan dening Gusti Kang Maha Wikan satemah lulus raharja prapanipun Kakang Mandura ora ana alangan sawiji apa Kresna. Nuwun inggih duh Koko Prabu. Puji syukur marang purbaning Gusti ingkang maha luhur keparengaken kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk dumateng Koko Prabu Balarama. Alah iya to Yayi iya dakat tedha kalingga murda seh panakramine Yayi Prabu Harimurti kang rumentah marang kakangmu ing Mandura iki. Kosok tangsul Yayi, kosok angsul puja pangestawanipun Kakang ing Mandura wae tumrapu marang jeneng sira Yayi Harimurti. Nok nuwun inggih duh Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Waradaya miwah ana rah daging kayuwanan. Sumangga Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang prayogi. Iya Kresna, iya. Ndak kira wis ora kurang prayoga lenggahe pun Kakang. He Kresna. Inggih Koko Prabu. Monggo dipun sambi sak wontenipun. Matur nuwun Yayi, matur nuwun, matur nuwun. Wa Prabu bekti kula katur nggih Wa Prabu. Samba iki inggih wa. Ya,
parang Garuda banget panarimanipun wa karya bombong Birawa jroning nala ora liwat pakmu gedhe Mandura pangestune tampanana ya ngger Samba inggih kula pundi saengga jimat paripih Andayanana dumateng widadaning sedaya para kadang ing Praja Ndawarawati ya monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi duh wa ya Samba ya ora kurang prayoga lenggahipun wa Mandura Koko Prabu lho sapa iki kula ingkang rayipun Setyaki lho Setyaki inggih piye Setyaki sak lenggah paduka Koko Prabu ing Mandura kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap padha paduka duh Koko Prabu Baladewa alah mbok iya to Tyaki mbok iya tak tampa bener becik gawe suka renaning penggalih gambira marwata suta jroning nala ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Tyaki Singa Mulangjaya nok nuwun inggih kula tampi tangan kalih duh Koko Prabu kapetekaken wonten ing Jajara Mengketing Waradaya mewah ana rah daging kayuwanan Tyaki kula wonten dawuh Koko Prabu piye awake rak ya waras to Tyaki dalem awakmu sak suwene iki ora ketemu karo kakangmu Mandura awakmu nak isih ginanjar kebagaswarasan to nuwun inggih pangestunipun senadyan to radi lerek-lerek pinaringan kebagaswarasan nah sing penting ki ya kuwi wong urip ning alam donya wong urip ning arca padha ki sing penting awake waras awake sehat saiki apa to gunane bandane pirang-pirang omahe tingkat magrong-magrong tetumpakane akeh tetumpakane maneka warna ning nek bendina awake dikupeng saking penyakit bendina dikupeng karo lara terus apa gunane rak ya ngono to Setyaki inggih lakar kados mekaten Duh Koko Prabu la iya dadi waras kuwi penting sehat ki nomor 1 ngono saya kahanan sing kaya mangkene iki Tyaki awake dhewe kudu bisa njaga marang kebagaswarasan kudu isa njaga marang kesehataning awak aja nganti kena lara aja nganti kena penyakit saya penyakit jero utawa penyakit dalam Setyaki pripun wong ki aja nganti kena penyakit jero marang mergo apa penyakit jero ki angel tamban-tambanane tur ragate anggone marekke penyakit jero ki larang tamban-tambanane menapa mekaten penyakit jero contone ginjel stroke darah tinggi kuwi tamban-tambanane larang mergo penyakite mapane ana ing jero beda karo penyakit sing ning jaba kulit tok kegores silet sedina rong dina bisa waras ning nek penyakit jero kuwi tambah-tambanane larang tur ya luwih parah tinimbang dibandingke lawan penyakit sing mapane ana ing jaba mekaten kuwi kena disimpulke kuwi kena disimpulke apa-apa iki yen manggone ana ing jero kuwi regane mesti luwih larang mekaten contone insinyur karo kondektur insinyur ki sekolahe dhuwur dienggo ragat sekolahe ya larang dienggo ragat sekolahe ki ya ora murah nek kerja sing digawe papane mapan ana ing jero mapan ana ing otak ya ta mula bayarane larang bayarane luwih larang yen dibanding karo kondektur ki ora perlu sekolah dhuwur kondektur ora perlu sekolah sing ya kuwi regane larang sing penting iso maca karo nulis kuwi wis bisa dadi kondektur dadi beda insinyur karo kondektur bayarane beda mergo insinyur sing dienggo nyambut gawe kuwi mapane ana ing jero ya kuwi mapan ana ing otak mula bayarane larang insinyur larang sing ning jero Tyaki ngaten kula mboten percaya kula mboten pitados lah karepmu contoh sing mriki wonten apa
Piye? Contoh sing mriki wonten iku napa? Jarike pesinden. Hah? Jarike pesinden iki umpama jarik tulis tak gawe pol ngetepol paling larang 600.000. Sing dijariki po entuk 600.000, ha? Hah? Sing dijariki po entuk. Nek wonten kedadian jarik kok luwih larang tinimbang sing dijariki. Jero berarti wis bosok, ngono. Hah? Bosok koklok dirubung laler, gegilani. Oh nggih, heeh. Piye? Bojone nak waras to? Nggih, pangestunipun. Bojone nggih ginanjar kawilujengan. Mosik to? Yaki kados pundi? Janjane anakmu iki pira to? Dalem. Anakmu iki pira? Nembe setunggal menika. Oh, isih siji kae. Nggih. Tole ke rak lanang to? Nggih, nek tole niku lanang, nek nduk niku wedok. Oh. Anakmu jenenge sapa to, Yaki? Dalem. Anakmu jenenge sapa? Songo. Wah. Apik jeneng anakmu. Songo ki upama ning nggonku ki kiyu-kiyu dake. Hah? Kiyu-kiyu. Ngono kuwi Songo kuwi asma kinarya japa. Bapak anggone jenengi karo anak kuwi mesti duwe pandonga sing becik, pandonga sing apik mekaten. Heeh. Songo kuwi wilangan sing paling gedhe dhewe. Inggih. Aku ngerti kekudanganmu karo anakmu si songo-songo kuwi bisa taruna ngungkulana bapa. Inggih. Kekudangane wong tuwa ki mesti apik, marang anak ki mesti apik, mesti becik. Mekaten. Heeh. Upamane anake lanang. Upamane ora patik ganteng jane. Nggih. Ning mesti nek ngudang anak, wong tuwa marang anake iki mesti, "Le, anakku sing ganteng, tak dongakne gedhe musuk dadi wong sing miguna tumrap agama nusa lan bangsa, bisa junjung derajate marang para kawula bebrayan agung." Mesti dongane apik, mesti dongane becik. Oh inggih. Ora ana kok wong tuwa ndonga marang anak, ndongakne anak kok, "Le, anakku cah elek. Muga-muga sok dadi gedhemu dadi maling." Kuwi ora ana. Oh, makaten dadi mesti apik, mesti becik. Heeh. Upamane anake wedok. Anake wedok upamane ora pati ayu, rada elek ngono wong mboke ya elek. Nggih. Kuwi mesti wong tuwa nek ndongakne mesti nek ngudang mesti nduk cah ayu. Kowe besok nek gedhe bisa miguna tumrap para bebrayan agung. Senajan to kowe wujuding wanita, senajan to kowe wujuding manudya, ning aja kalah karo bocah-bocah lanang kuwi, kudu iso mandireng pribadi. Oh, makaten. Heeh. Ora ana kok wong tuwa ndongakne karo anake wedok, "Nduk, cah elek. Muga-muga esuk gedhemu dadi begenggek." Ora ana. Sajroning sewengi tamumu ana 200. Kuwi ora ana. Oh, makaten. Heeh. Lakar kasinggihan. Heeh. Wis. Songo. Nggih. Apik jenenge anakmu. Nggih. Dadi jenenge anak iki padha karo ndongakne marang anak, tembunge Jawa asma kinarya japa. Dadi aja ngawur kaya tanggaku ana ki ana. Monggo jeneng. Heeh. Jenenge anak iso ora nggo petung. Anane mau ngawur sinten? Tanggaku Lekno. Sopir kol Lekno. Duwe anak ceprot lanang. Dijenengne Kacuk Hirnawa. Wah apik ngono jenenge. Oh nggih. Sinten? Kacuk Hirnawa. Ana meneh mburi omah, Bu Endang. Nggih. Tukang londre. Nek jenenge anak wedok metu sapa? Metu wong wedok dijenengne sapa? Dijenengne Nunuk Ndrati. Wah ya apik ngono kuwi. Nggih. Iya nek ora kecelakaan, nek nganti kecelakaan. Hah? Hah? Pacuk kolor nunuk kok kidul tabrakan rime blong bres nganti alok. Hei, sapa sing tabrakan? Kacuk elekno nabrak nunuke Bu Endang.
Gek nek tabrakan iki kerep lho, mlebu metu lho. Tabrakan kok kerep iki lho. Tabrakan kok mlebu metu. Engko kapan-kapan ya yakin nek ana wektu sing ngomber, wektu sing nglonggar, wektu sing lodang, aku nek jagongan karo kowe iki iso botah ngono lho. Asbak nganti kebak ora krasa. Oh nggih. Heeh, kapan-kapan ya yaki. Nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu, piye Kresna? Sak sampunipun asat punang riwi, tumata punang huswa, satata lenggahipun. Sumangga kula aturi radi majeng lenggahipun. Baris mawon andadosaken kagiat jroning manah kula slindro ingkang rasa slindro ingkang jiwa dene dinten sakmangke jengandika Koko Prabu Baladewa kesdu rawuh wonten madyaning Praja Dwarawati kendhih kumrungsunging dalih kesuk panata ling kalbu daya-daya uninga jatining karsa penapa ta darunaning paduka Koko Prabu tindak dateng Praja Dwarawati mriki duh Koko Prabu Bramara reh mangus wamya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga memalagung risang ganda wastrat maja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto Resna kula wonten dawuh pratanipun Kakang ing negara Ndarawati ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe para warga kang mapan ana ing negara Ndarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta ginanjar ing kebagas warasan. Ewa dene kang angka 2 Kresna. Pun Kakang ngaturake alam oneng alam tembung lawas oneng tegese kangen awet sak wetara wanci ora bisa wawan pangandikan kani pratitis kawan jeneng sira Yayi Danardana. Janjane ngono pun Kakang ya kepengin kok pun Kakang Mandura ki ya kepengin. Nalikane pun Kakang miyos siniwaka ing kraton Mandura wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing Praja Mandura jane pun Kakang ya kepengin. Ning mbok menawa kepinginanipun Kakang iki sajeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya sak isine. Kang wis disekseni jagat raya sak isine nalikane kuwi isih jaman dadi begal, dadi kecu, dadi brandalan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa sing ajejuluk Prabu Menari Singa. Ning sak ngertiku ya, Di. Sak ngertiku kowe biyen isih dadi maling. Teman ora tak silihi pusaka Nenggala ning malah kowe Yayi Narayana tak unek-unekke paribasan entek amek kurang golek. Nganti Yayi Narayana kewetu tembunge nganti Yayi Narayana kewetu apa kang dadi ucape? Sumpah Koko Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun pusaka Kyai Nenggala niku mbok nggih sampun. Paduka sampun ngantos ngunek-ngunekke dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala. Menika lair trusing batin. Kinarya pados kamukten supados boten ngucik-ngucik kawibawan paduka duh Koko Prabu Baladewa. Seksenana jagat sak isine kula sajeg jumblek sajeking gesang kula mboten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit kuwi Yayi Kresna ora gelem dolan ana ing negara Mandura.
Aduh Koko Prabu, piye Kresna? Kelemben-kelemben roti-roti. Biyen ya biyen, saiki ya saiki. Sampun boten usah dipun rembak perkawis menika monggo sami wangsul kados wingi uni. Iya Kresna, syukur seketi jumurung yen pancen kaya mangkono. Lah sak banjure Kresna, sak banjure aku bakal nyatakake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Kembang rawat-rawat ujare mbok bakul sinambiwara pawarta kang binandung ing Karna. Yen to anakmu si Siti Sendari nggone bebrayan karo si Abimanyu ki sajake kok ora atut. Tegese ora iso rukun. Jalaran anggonmu ngerabekke si Siti Sendari kelawan si Abimanyu ki durung genep sepasar, mantene lanang lunga saka omah ora let suwe, mantene wedok ya lunga saka Dwarawati. Lah iki lho. Inggih Koko Prabu. Lah iya. Upama biyen Yayi Kresna, Yayi Danardana ki manut karo aku manut marang pun Kakang, kedadiane mesti ora kaya mangkene iki, ngono. Wong karepku biyen ki si Siti Sendari bakal tak rabekke kelawan si Buris Rawa. Ning nyatane Yayi Kresna babar pisan ora nggape marang pun Kakang. Lho nggih. Koko Prabu piye? Sak menika jamanipun sampun boten, sampun benten kalian jaman Duk Rumuhun. Jaman kula kalian panjenengan. Ya. Sak menika jamanipun sampun kwalik Kebo Nyusu Gudel, tegese wong tuwa niku namung manut kekarepane si anak. Pramila saking menika ya wis. Perkara kuwi ora bakal tak rembug maneh. Lah, aku krungu kabar maneh Kresna. Aku krungu kabar maneh. Kiblat 4 5 pancer. Jari saklungane anakmu wedok si Siti Sendari, kowe duwe anak pupon, ngono. Kowe duwe anak pupon, kowe duwe anak angkat. Inggih, nanging punika wujudipun pawestri ya. Lah jenenge si Endang Lara Temon. Apa ya ngono? Nuwun inggih lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Lah iki. Kabar kowe duwe anak si Endang Lara Temon. Iki jare ayune kaya dene widodari darat. Keprungu Yayi Prabu ing negara Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Mula Yayi Prabu Duryudana nyambat marang pun Kakang ing Mandura, nyambat marang pun Kakang supaya ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore nglamar marang putramu putri si Endang Lara Temon bakal didhauphake kelawan putrane Yayi Prabu Duryudana sing jenenge Si Lesmana Mandra Kumara. Piye Kresna? Upama Yayi Kresna besanan karo wong Ngastina ngono piye? Leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lir-lino tanpa kanen lir-lino tanpa kanen yen tan tulusa yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama
leng-leng ora biyaning sang sasongko menyarang goruming puri mangkin tanpa siring ngalepe kang omah dawuh sinuwun tinimbalan ingkang dawuh ana parigawe apa tanpa suntimbaling abyantara nang ngarsaning ingsun lho inggih kepareng matur wonten geger ing Pasiban Jawi njaba geger lakar kasinggihan apa ana duwe rada pedhot kang wantilan singa mijil saka kerangking kuda kang tilar pandengan gedhe-gedhene parang mungka kang anempa gati geger wonten Pasiban Jaba awit wonten praptanipun Ki Lurah Petruk dalah pun Bagong ingkang badhe madhep wonten ngarasanipun Paduka Sinuwun mangkono Kakang Patih nok-nok nggih yen mangkono wenehana marga supaya munggah ana tinggil kawula nuwun inggih sendika ngestaken dawuh Yuning Allah yo demilah mangolah ilmu bangkit lakuning lekas lo kita linuting kitung kadung
kadareng hamomor ngun manah rahayu hayu ana tan akolong gumolong manatu para ya jagat ya dewa ya bathara iki tak sawang kaya praptaning Petruk kantong bolong kang ngabyantara sowan aning Stinggil Praja Ndwarawati padha becik sak tekamu ana negara Ndwarawati kene Petruk inggih lampah kula wilujeng den lampah kula wilujeng wiwit wingking dumugi ing ajeng pangestu paduka sinuwun Kresna ingkang kula ajeng-ajeng supados murakapi tumrap anak kula ingkang bajeng supados laris lan pajeng anggenipun bakul kajeng. Oh iya. Wong anakmu kuwi ya putuku dhewe. Ah nggih no. Syukur seketi jumurung menawi paduka tasih kemutan. Kepareng kula ngaturaken kunjuk sembah bekti dumateng sinuwun ing Ndwaramati. Iya banget panariman ingsun. Karya Birawa jroning nala bungah gambira marwata suta. Ora liwat pangestuku tampanana ya Petruk. Inggih. Kula tampi tangan kula kalih kula pundhing pesundulan mugi andadosaken cahya murcahya. Piye? Bojomu Purantawati rakya pinaringan kebagaswarasan. Inggih. Pangestunipun paduka Sinuwun Prabu Kresna pinaringan bagas waras. Lah iya syukur. Arepe dikaya ngapa lan kepiye? Kae iki ya anakku wedok. Inggih, kula nggih ngrumangsani kok, Gren. Petruk niki wong sing ketrima uripe. Arepe dapure Petruk ki elek. Ning kula menika duwe bojo ayu dasare anak Ratu Ndwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Nyuwun sewu. Sampeyan tak mboten isin to duwe mantu kaya kula. Ora Petruk ora. Lah nggih. Upama kok sampeyan kok isin duwe mantu Petruk, anak sampeyan Purantawati, kula wangsulne kok mboten napa-napa kok. Ora apa-apa ki rak kowe. Wis remuk barang kok arep dibalekne. Bagong padha becik sak tekamu ana ing madyaning Stinggil Praja Ndwaramati. Nggih, wilujeng Ndara pangabekti kula katur. Iya Bagong, dikepenakne anggone lungguh ya Bagong. Nggih, ngestokaken dawuh. Rokokmu apa no? Musik to. Urung-urung kok nakokne rokok. Petruk dalem mestine ki rak ana sing wigati. Ndak sawang tekamu ana ing negara Ndwarawati sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita-gita kang amengku gati. Mula kang saka mangkono mumpung ana wektu kang mirunggan mara gagik matura marang panjenengan ingsun. Nggih. Nyuwun sewu. Sowan kula ganggu ingkang sami lelenggahan. Punten dalem sewu. Lah niki basa ketoprak. Punten dalem sewu. Kang sarta menawi wonten kiranging tata krama Kang sarta Subasita Petruk nyuwun ngapunten wong kula menika nggih mboten asring sowan wonten ing negari Ndwarawati. Iya. Ora dadi ngapa Petruk. Lah banjur ngaten. Menawi jamakipun tiyang aluhur Petruk menika dados duta. Nggih.
Ning gandeng mung sak dapur Petruk, mung sak Bapak Semar. Kula cekap dipun kengken kalian bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Semar? Lah, ceritane ngaten. Bapak niku rak duwe anak anyaran, kan? Sakliyane kula, Mas Gareng kali Dik Bagong. Anak anyaran utawi anak pupon niku sing jenenge Bambang Senet. Nggih pun sawetawis dangu anggenipun ngabdi teng Bapak Semar. Dikongkon ngalor ya ngalor, dikongkon ngidul ya ngidul. Bambang Senet nggih. Karepene ya pengin niru kaya bapak. Lah gandeng lari menika sampun ngancik dewasa mutah dumateng Bapak Semar. Pengen nambut silaning akrami. Lah kang tinuju mboten sanes putra jengandika sinuwun ing Dwaramati ingkang asesilih Endang Lara Temon. Kula niku nganti gumun, Kula nganti gumun kali adik kula Senet niku. Ing atase bocah ra tau metu saka omah kok ya mudeng karo bocah Dwaramati sing jenenge Endang Lara Temon kala wau mangkono. Nggih. Nganti kula takoni, "Le, kowe kok ngerti Sinuwun Dwarawati duwe anak pupon, duwe anak angkat sing jenenge Lara Temon. Ngertimu tekan ngendi?" Jare tekan Instagram. Oh. Mangkono nggih. Sajakipun sampun sawetawis sambung senadyan to namung sarana piranti. Lah, sowan kula mriki, badhe ngebon-ngebon esuk andhejawah sonten dumateng putra paduka putri ingkang asesilih Endang Lara Temon. Sageta kajatukrama kalian adik kula pun Bambang Senet cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakyat risang kabeh rango rinangkul kinempit kehempit duh sangretnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing Yayi Kresna wonten dawuh Dukaka Prabu babar pisan ora ndugama Yayi. Tekane Baladewa kelawan tekane si Petruk padha karepe bakal nglamar putramu putri si Endang Lara Temon. Dhuwur inggih. Mula kang saka kuwi Petruk Yai Prabu Kresna aku njaluk wektu utawa wanci sedhela bae. Aku tak jagongan karo Petruk. Sumangga Koko Prabu. Petruk wonten dawuh sinuwun. Madhep rene. Pripun? Madhep rene. Menapa dipun keparengaken kula ngungkuraken paduka sinuwun Dwarawati? Ya ora dadi pangapa Petruk. Madhep rene Petruk. Swangkahang proses sumbar lindu getar bumi kunjing kumaluduk guntur ketuh Petruk wonten dawuh sinuwun Mandura lekno mripatmu jerengen gobokmu waspadakno aku sapa nggih kula ngertos paduka sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa mripat kula mboten wuta kuping kula mboten budhek mboten usah banter-banter mboten usah seru-seru lajeng kersanipun menapa kok Petruk kiren madhep sinuwun ing Mandura semono apa Petruk menawa tekaning Prabu Baladewa negara Dwarawati kene iki padha karo kekarepanmu mula dina samengko supaya rancak
anggonku dadi dutane wong negara Ngastina. Ngarabekke Lesmana Mandra Kumara kelawan Endang Lara Temon kowe mulya. Kowe mulya. Aja bebarung sinang yen kowe ora duwe dhuwit tak sangoni pira butuhmu ning tak jaluk kowe mulya. Ora usah tak rewa-rewa kepengin ngrabekke adimu si Bambang Sret mau. Nyuwun sewu. Kula niki nggih ngrumaosi kok sinuwun. Petruk iki wong melarat. Petruk ki wong ora duwe. Ning kapribaden kula, jati diri kula mboten kenging ditumbas kalian arta. Nyuwun sewu, panjenengan ora usah kemlinti. Ngaten-ngaten dupe sampeyan wong sugih iso semenang-menang kalian wong cilik kaya kula niki. Kula ken lunga. Kowe njaluk sangu pira tak sangoni kowe ndang minggat aja ngreget-ngregeti kene. Niku ucapan napa? Lara ati kula, sakitnya tuh di sini, ngaten. Jalaran napa? Panjenengan menika dadi wong gedhe, panjenengan iki dadi ratu, panjenengan iki dadi wong kondang. Nek mboten wonten pambiyantune wong-wong cilik kados Petruk ngaten niki tangeh kelakone lho sinuwun, tangeh kelakone. Sampeyan ampun dak siya kalih wong cilik. Ngelingono sampeyan biyen nalika zamane pengen entuk jabatan, pengen entuk swarane wong akeh nyedek-nyedek karo wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene, pamriye ben entuk swara. Bareng sampeyan wis dadi ratu, lungguh kepenak, mangan kepenak. Banjur lali karo wong cilik niku patrape pimpinan model apa kaya sampeyan niku nggih. Nyuwun sewu. Paduka pas butuh mawon sajake apik karo wong cilik, bareng wis dadi, bareng wis sugih. Paduka supe, paduka lali marang pambiyantune wong cilik. Iki dudu perkara kelungguhan. Iki dudu perkara derajat kang sarta pangkat Petruk. Ning iki perkarane aku duwe karep. Kowe aja nunggal karep karo panjenengan ingsun. Nggih monggo mawon, ngaten. Ning sampeyan ampun nyogok kula babakan dhuwit. Lara ati kula niki, lara, Kula niku kere ngrumangsani kok. Kere-kere awak kula dhewe, kere-kere dapure Petruk dhewe. Ning sak kere-kerene Petruk ora nate njaluk dhuwit dateng sampeyan. Truk. Kados pundi? Nanging sumurupa. Tekane Prabu Baladewa iki ya bakal nggih kula ngertos. Sedaya keputusan niku wangsul dhateng sinuwun ing Dwarawati, ngaten. Dados panjenengan niku mboten susah ngusir Petruk, ngaten. Sampeyan dhateng mriki niku pangkate padha kalih Petruk, padha-padha tamune, padha-padha dayohe, padha-padha entuk wedang sak gelas, ngaten. Senadyan to paribasan kaya betet 1000 pangandika paduka mboten badhe kula gugu. Nanging seklimah dawuhipun Nalendra ing Dwarawati niku sing kula gega. Niku sing kula estoke. Lah saniki gumantung sinuwun ing Dwarawati. Yen kowe ora lunga saka kene, iki mengko tegese kowe sing bakal nyerimpeti lakuku. Monggo-monggo kemawon. Tartamtu wae iki mengko Yai Kresna bakal luwih ngeboti karo aku tinimbang kowe. Mergo apa? Mergo aku iki sedulure tuwa. Baladewa iki isih warise. Tartamtu Yai Prabu Kresna bakal ngeboti panjenengan ingsun tinimbang ngeboti dedapuramu. Lah niki nek perkara mbahas waris, sing warise Prabu Kresna niku napa paduka kemawon. Petruk iki ya warise Prabu Kresna. Elek-elek Petruk niku nggih mantune Prabu Kresna. Dadi padha-padha warise sinuwun ing Dwarawati. Ora nggih ngaten to? Iya Petruk. Lah iki lho cah omong dhewe. Ora usah ngaku-ngaku dadi warise Prabu Kresna. Kula niki nggih waris, isih kelebu warise Prabu Kresna. Wis saiki ngene wae. Pripun? Yen kowe ora gelem lunga saka negara Dwarawati, urusanmu karo Prabu Baladewa. Piye saiki urusane? Lho. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa, kepeksane kula nggih wantun kalih panjenengan, ngaten. Sampeyan niku cilikane sing ngopeni kula jaman Kokrasana. Jaman cilikan sampeyan dateng Widara Kandang sing ngedusi sampeyan niku kula. Nek sampeyan nantang Petruk, entek
wedine kari wanine. Ayo, yen pancen mangkono metu njaba Petruk. Nyapa ditokne njaba, tokne jero e enak ae. Eman-eman nek bayar no. Karepku metu alon-alon. Kula mboten wedi kali sampean. Ayo, ora usah adu to sing balung, kulit kulit. Alah, kesuwen, Truk. Go. Dari Jasrari Wotoro Weterawat Wawati Wedi lamun kauningan ing sombolan Setiak mbok menawa jeneng sira tanggap ing sasmita bab iki negara Ndrawati bakal dadi ajanging panca bakah ngestakaken dawuh Duka Prabu perkara iki bakal luwih tak rembug dhisik lawan anakku si Endang lara temon muga-muga enggal bisa antuk trontong-trontong pepadang wekasane bisa ngudari reruting Praja Ndrawati. Dhuwur inggih ngestakaken dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna para wadyabala kang padha nggantung seba. Panjenenganing sun tumuli kundur hangraton dhuwur inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Lahing kono to wau sampun paripurna pangandikaning Sang Katong giya mandhap saking dampar denta tumuli kundur hangraton arsa minggah ing sanggar pamujan bawane Sang Nalendra yen Cinandra datan singlar saking Ubaya